Bapak Ibu pangapunten, kula jenengan sedekah. Wis sedekah aja wedi salah sasaran. Kadang ana sedekah salah sasaran ning gone wong kafir. Kanjeng Nabi yo nate dawuhke sedekahana najan ning gone wong kafir. Ana wong ngemis dadak wong kafir gak apa-apa kei. Ditanggokke sahabat ngoten niku angsal. Wong iku ya makhluk saka makhluke Gusti Allah. Niku dialap dipendet saking kitab napa nek ngarani Riyadhus Shalihin. Terus sedekah niku sing apik ndelik-ndelik apa ngetok-ngetok. Sedekah niku sing sae ndelik-ndelik apa ngetok-ngetok. Ya karek sedekahe. Nek nggonmu dhewe ndelik-ndelik ora apa-apa. Tapi nek titipane wong kudu mbok ketokno, ora mbok ketokno didarani mbok entet. Mulane husnudzon nek eneng wong kok ngetok-ngetokno sedekah, biasane kuwi namung titipan. Paham maksudnya ya? Ana wong titip ning gone Mas Taib iki titip sedekahno. Mas Taib ini iki titip. Lah iku kudu mbok ketokno. Alhamdulillah Jumat berkah sudah disalurkan. Kudu diketokno. Nek ora diketokno tambah dadi fitnah. Jebule Jumat berkah iki ora tau disiar-siarno. Lah kok nek Jumat esuk Mbak Nap nek masak kok enak-enak. Dadi fitnah, perkara ora disiar-siarno. Berarti sedekah niku enten papat. Mangke kula teng ayat Allah alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyah. Sedekah niku nek iso ndelik-ndelik ya iso ngetok kanggo syiar. Ndelik-ndelik tok ora syiar. Engko syiar Islam iki mboten enten kaya-kaya wong Islam medhit. Syiar tok ora ning ndelike kadang-kadang ndadekke awake riya. Wong sedekah kok pamer terus. Kadang awan, kadang ya bengi, kadang ngetok, kadang ya ndelik. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, as-shadaqatu tamna'u maitatas-su'i. Rawahu al-Qadha'i an Abi Hurairah. Sedekah iku iso nolak mati elek, mati kendat elek, mati nabrak sepur elek, mati nyemplung ning segara elek. Sampai nek pengin terhindar saka kematian yang buruk dawuh Kanjeng Nabi sedekah. Pokoknya bahas tentang sedekah langsung meneng cep ngono modele kok ya. Aduh sedekahne yo ngaji kok kon ngetokno dhuwit ae ngono modele. Semangat modele sampean nggih bab sedekah kok lenger-lenger ngono modele. Iya, hawane wong medhit mbok. Muga-muga bar ngaji iki padha luman Allahumma. Sing iso nyegah saka mati elek jenenge apa? Sedekah. Tak baleni, sing iso nyegah saka mati elek apa jenenge? Sedekah. Wis dadi luman kabeh jane. Wonten malih Kanjeng Nabi dawuh sedekatu sirri tudfi'u ghadabar rabbi wa sedekatul alaniyati junnatun minan nari. Dadi fungsine dhewe-dhewe. Sedekah meneng-meneng nyamar-nyamar. Contone sedekah meneng. Sampeyan nggawa dhuwit mbok gawe amplop. Eneng wong buta kei ning sae, terus ora usah metokno swara. Kei tandha tok nek iki halal. Pokoke nek mbok toki swara, iki lho Kak. Wah konangan taib iki. Ngono konangan ora sida sedekah tusri. Utawa sampean krungu tanggane kebulet sesuk wayahe bayar ngangso 270. Krungu geger karo bojo gara-gara 270. Sampeyan dadi tanggane krungu nglebokno dhuwit 270, tulisi halal untukmu ngono. Terus lobokno ngisore lawang, isuk-isuk bojone nyapu. Nemo amplop halal untukmu eneng isine 270. Kira-kira sing lanang dilapori apa ora?
Alhamdulillah Bapak, eneng rezeki 270 pas wis ora usah tukaran ngoten. Oh, ngono kuwi jenenge sedekah tu apa? Siri, sedekah tu sirri. Lah sedekah sirri ngoten niku saged tukfi'u ghadabar rabbi, iso nyirepno murkane Gusti Allah. Ngoten niku. Sedekah sirri neh contone mboten enten sing ngertos rekening kula. Sing ngertos Pak Eko terus sampean WA. Pak Eko nomor rekeningnya Pak Yai pinten. Kelundinge mbok transfer tapi lewat Brimo sing neng dalan-dalan ora lewat HP-mu dhewe. Aku ora ngerti iki kok sapa. Kok jenenge Junet ki wong ndi? Nah, itu jenenge sedekah tus siri. Tapi ya ono yahene ra tau sing praktek ngono kuwi. Urung tahu aku oleh kesasar urung tahu. Mesti ya laporan niku saking kula Pak ya. Oh iya ngoten. Wis nek sedekah tus siri tutfi'u ghadabar rabbi. Tapi nek sedekatul alaniyah junnatun minan nari, sedekah sing ngetok iku tameng saka neraka. Berarti fungsine beda-beda. Nek sedekah sirri kanggo nyirep murkane Gusti Allah tadfaul balak kuwi sedekah sirri. Nek sedekatul alaniyah niku iso nyelametno saka geni neraka. Allahumma. Lah nek sedekah jariyah niku ganjarane mili terus niku sedekah jariyah. Lah kira-kira apik endi? Sedekah sirri alaniyah karo sedekah jariyah apik endi? Ya apik kabeh. Ana wong jariyah tok balake tumbuk-tumbuk. Senengane jariyah, gak tahu sedekah tu siri, gak tahu sedekah tu tatawu. Akhire yo kena balak terus gak leren-leren perkara dhek jariyah wae. Sedekah tu siri terus yo gak oleh ganjaran mili. Berarti yo sedekah tatawu, yo sedekah jariyah. Niki saderenge kula lajengaken kula nyuwun hadiah Fatihah kangge ibu rencang kula ingkang kapundhut wingi. Sekedhap kula asmane Supe. Niki wonten rencang ingkang ibuke kapundhut asmanipun Ibu Umi Hayati binti Surat Fathur Rahman. Niki rencang Blitar wingi nyuwun barokah doa yai ibu kula kapundhut inggih punika Ibu Umi Hayati binti Surat Fathur Rahman. Monggo dipun waosaken Fatihah. Mugi-mugi Gusti Allah nyepura dosa-dosane, amal ibadah dipun tampi dening Allah. Lahal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi filli wa liwalidayya wa lil mu'minin amin. Pun Kanjeng Nabi ugi dawuh ittaqun nara walau bisyaqi tamratin. Kanjeng Nabi dawuh wedya karo geni neraka najan sedekah sak klungsune kurma. Artine napa? Aja delok sithik akeh sedekah. Aja delok sithik akeh sedekah. Tapi delok kemampuan rekasane saka sedekah. Cara jenengan sedekah kuwatah ora pati ikhlas. Karo sedekah sithik tapi ikhlas, cara jenengan sae pundi? Sampean akeh ora ikhlas tapi sithik ikhlas. 10 juta ora ikhlas karo 100.000 ikhlas, cara sampean milih pundi? Aluk 10 juta ora ikhlas lah. Ganjaran luwih akeh perkara kowe ora ikhlas. 10.000 yo ikhlas, 10.000 kok. Maksudnya ora ikhlas, memang wong niku kudu dipaksa. Wong sedekah niku nek iman nurut iman ya 10.000 perkara iman. Tapi wong nek iman 10 juta ya wani ngetokno perkara iman.
Lah sing rawuh ning kene iki golongan wong-wong iman. Apa golongan wong-wong eman? Oh umat. Kadang yo iman, kadang yo iman, wis sakarepmu. Sing penting aku tak wacana hadise nuwun beres. Lah nek kira-kira kurma sak klungsu mboten gadah. Fa illam tajidu fa bi kalimatin thayyibatin. Nek kowe pancen ora kuat sedekah klungsu kurma sitok ora kuat. Kok ana wong melarat kaya ngene iki ya. Sedekah klungsu sitok kurma ora kuat. Nek teng mriki mboten enten to nggih. Kira-kira kok beras sak kilo mboten kuat. Sedekah nganggo ucapan ingkang sae. Ucapan ingkang sae niku termasuk sedekah. Pun niki golongan papat sing termasuk mukhbitin, termasuk wong sing khusyuk, termasuk wong sing dimulyakno Allah. Siji wong sing zikir, nomor loro wong sing sabar, sing nomor telu wong sing jumenengaken salat, sing nomor sekawan wong sing ahli sedekah. Wal budna ja'alnaha lakum min sya'airillahi lakum fiha khair. Fadhkuru ismallahi 'alaiha shawaf. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون wal budna lan ing pira-pira unta ja'alna dadekaken sapa ingsun Allah ing al budna tak dadekaken lakum manfaat maring sira kabeh min sya'airillah kang tetep saking pira-pira tanda-tanda agamane Allah. Lakum iku tetep kedue sira kabeh fiha ing dalem budna khairun utawi kebagusan. Nek ngono fazkuru mongko nyebuta sapa sira kabeh ismallahi ing asmane Allah alaiha ing atase budna sawafa halingan sikil telu. Fa idza wajabat mongko ing dalem nalikane wis rubuh apa junubuha pira-pira awake budna. Pakulu mongko mangan sapa sira minha saking budna wa at'imu lan awe mangan sapa sira kabeh alqani'a ing wong fakir kang ora njaluk wal muqtar lan wong fakir kang njaluk. Kadzalika kaya mengkono-mengkono sakhorna nundukaken sapa ingsun Allah ing albudna lakum maring sira kabeh. La'alakum menawa sira kabeh iku tasykuruna padha syukur sapa sira kabeh. Niki saderenge kula terangke benjing malam Selasa niki kaleresan sareng kalih haule Mbah Yai Musli Abdul Karim Pondok Tangkir. Dados kula dados santrine Mbah Yai Muslih, dados santrine Mbah Yai Munawir Muslih, dados santrine Abu Ya Hasan Tuba, dados santrine Mbah Yai Mahmud Salim mboten prayogi. Wong kiyaine duwe acara haul kok santrine ngaji dhewe. Ngoten niku mboten prayogi. Mulane benjing malam Selasa ngajine teng mriki libur. Apa dibadali? Badali Mas Taib. Oh tambah tersesat. Wis aja tenan ya. Wis padha-padha libur. Benjing malam Selasa libur. Lah nek pengin nderek rombongan monggo. Dirawuhi Abna Abuya. Abna Abuya niku para masyayikh sak Indonesia sing mondok lulusan saking Sayyid Muhammad. Keleresan guru-guru kula niku sedaya saking santrinipun Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki sing Rusyaifah teng Mekah Al-Mukarramah. Dados Buya Hasan niku nggih santri beliau, kemudian Yai Mansur Muslih niku nggih santri beliau.
Lah makane mangke masyayikh sak Indonesia sing mondok datang Sayyid Muhammad rene rencang-rencange buya niku sedaya hadir teng mriku. Saking Jakarta, saking Banten, Langitan, Lirboyo pundi-pundi sampe rawuh masyayikh. Terus ingkang ngaos Kiai Haji Idror Maimun putranipun Mbah Maimun Zubair. Binjing Senin malam Selasa. Berarti ngajine teng mriki ngaleh nggon ning kono. Kula nggih ngaji, ya ngaji tapi ngajine ngaleh nggon ning kono kok libur ae. Santri kok senengane libur ya. Ngajine ngaleh teng mriko mboten teng mriki. Pun kula lajengaken. Kanca-kanca dikandani kabeh engko kecelik. Sing riyen kula umumke kecelik tasik kathah sing kecelik. Sing kecelik rata-rata wong tuwir-tuwir. Sing ora nyekel HP kecelik, sing wayah ngene iki grimis. Wayah ora menyang sesuk kecelik. Terus ngene. Wis preye ngajine. Lah Selasa ngajine ora. Diumumke benjing malam Selasa teng Tanggir, malam Selasane maneh tetep ngaji. Nek kula tasih urip jenengan tasih urip nggih ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Wal budna ja'alnaha lakum min sya'airillahi lakum fiha khair. Ingsun Allah ndadekke unta tak dadekke manfaat maring sira kabeh sebagian termasuk tondo siar agamane Allah. Napa tondo siar agamane Allah? Inggih punika dilaksanakannya ibadah kurban. Teng unta niku kathah manfaat. Nek ngono fadhkurusmallahi 'alaiha shawaf. Maka sebutlah asma Allah ketika menyembelih unta dan ketika masih berdiri dalam keadaan 3 kaki. Ampun enten sing nate ngertos cara nyembelih unta. Kula nate benten kalih sapi. Sapi niku rak diambrukke dhisik, tumpaki lagi dibeleh. Nek unta mboten. Unta niku posisi tasih ngadeg. Posisi tasih ngadeg. Sikile sing siji disenengi wingking tasih ngadeg ngeten, ndingkluk krek ngeten. Langsung. Jadi luwih gampang unta tinimbang sapi najan gulune dawa. Cara aku sing mbeleh yo bingung, kuwi nang ndi wiku. Wong kene pitik ngono ora mati-mati. Wis bar dibeleh playon ae. Enten sing nate ngoten niku. Kedawan. Perkara gulune kedawan. Lah niki unta gulune dawa tapi gampang mati. Dari ayat ini jumhurul ulama meyakini bahwa cara sampeyan nyembelih hewan supaya halal maca bismillah kuwi wajib apa sunah? Maca bismillah niku wajib apa sunah? Berarti nek ora maca bismillah hukume batang. Iya, sampean kula tangkleti, sampean iki madhabe Imam Syafi'i apa Imam Hambali? Syafi'i. Tak wacakno madhabe Imam Syafi'i. Syarate nyembelih kewan niku kudu muslim. Nek muslim nyembelihane wong muslim najan ora maca bismillah halal. Tak baleni sampean lagi maca ayat ngene kok bingung sampean. Maka ketika menyembelih unta bacalah bismillah. Berarti maca bismillah ki hukume wajib apa sunah? Oh, wis mulai. Wajib apa sunah? Oke. Dalam madhab Syafi'i syarat nyembelih korban niku syarat kudu muslim, kudu wong Islam. Wong Islam nek nyembelih pitik, wedhus, sapi, unta najan ora bismillah sembelihane tetep sah perkara Islam.
Berarti maca bismillah sembelian iku hukumnya wajib napa sunah? Dalam jumhurul ulama membaca bismillah hukumnya sunnah. Jumhurul ulama niku sinten? Malikiyah, Syafi'iyah, Hanabilah. Yang mewajibkan satu iki punika Imam Hanafi. Sinten? Imam Hanafi. Imam Abu Hanifah. Wa yustahabu inda dzabhi khamsatu asya. Nalikane nyembelih niki teng kitab Fathul Qorib karangane Syekh Ibnul Qasim Al-Ghazi. Disunahkan nalikane nyembelih binatang kurban utawa binatang akikah utawa apa ae binatang limang perkara ahaduha at-tasmiyah. Pertama yang disunahkan adalah membaca bismillah. Fayaqulu adzabihu bismillah wal akmalu bismillahirrahmanirrahim. Sing sunah bismillah, sempurnane bismillahirrahmanirrahim. Falau lam yusamma halla al-madbuh. Seandainya seorang muslim ini menyembelih tanpa membaca bismillah, sembelihane tetap halal. Perkara napa? Syarate kudu muslim. Lho, ayate niki mentong-mentong perintah Allah kuwi nyembelih unta maca bismillah kok. Padahal amru yadullu 'alal wujub. Perintah niku nunjuk kowe ngasate wajib, ciri sapa? Perintah nunjuke wajib niku nek gak ana ayat liya utawa hadis sing mentaksis. Nek ana sing mentaksis dadi sunah. Wis pokok paham ra paham rungokno dhisik. Contone hadis sing mentaksis, Kanjeng Nabi dawuh zabihatul muslimi halalun dzukira rasulullahi aw lam yuzkar. Rawahu al-Baihaqi. Dawuh Kanjeng Nabi, sembelihane wong Islam niku halal. Mbah dheke maca bismillah utawa ora maca bismillah. Berarti sing wajib bismillah apa islame? Islam. Lah nek wong Islam rata-rata maca bismillah. Dene lali ora maca bismillah, sembelihane tetep halal. Lah nek Mas Taib sing nyembelih halal wong Islam. Paham nggih? Wis. Kok kondang sampean. Ora maca bismillah haram. Perkara lagi ngaji ayat ngeten iki. Makane pangapunten maca Quran. Sampean tahu krungu, harus sesuai Quran dan hadis, kembali ke Quran dan hadis iya. Tapi sampean memahami Quran karo hadis nek gak nganggo ijma karo qiyas, ya padha iso tersesate. Kias contohnya wal khaira wal bighara wal hamira litarkabuha wa zinah. Quran dawe bighal, khimar, jaran iku diciptakno supaya mbok tumpaki. Lah nek kowe anut Quran terus berarti tumpakanmu yo jaran, khimar. Lah nek zaman saiki wal khaira wal khimara wal bighala iku dimaknani yo sedan yo taruna yo ras yo Toyota. Oh, tambah nyebut dunya sampean. Mau nek seneng dunya ngono ya Allah kabeh kok diapalno. Rice cooker piring apa? Wah. Wes. Fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal muqtar. Nalikane wis teka wis rubuh untane, wis mati untane, maka makanlah dari daging unta itu. Wa atimul qani awal muqtar, bagi kepada dua, satu fakir miskin sing jaluk. Iki enten panitia kurban apa mboten? Enten panitia kurban apa mboten iki? Panitia kurban rungokno. Nek eneng wong fakir teko njaluk daging kurban, iku ora oleh ditolak. Dawe piye wa at'imul qani'a wal muqtar. Qani'a kuwi wong fakir sing ora gelem njaluk. Ifah, menjaga harga dirinya. Dia enggak mau meminta-minta. Melarat-melarat lak ora tau mangan daging. Lak kok nek diteri yo tak pangan, gak tak teri yo cangkem sial. Misale kok ana wong melarat nang omah wae ora gelem njaluk kuwi jeneng qani, kudu mbok teri. Sing nomor loro wal muqtar, wong fakir sing teko njaluk
Berarti nek sampean dadi panitia kurban ana wong fakir njaluk kudu kei. Lah saiki usum kupon nih. Soale saiki akeh wong melarat njaluk kono njaluk kene. Iki nek mau melarat krungu repot iki. Tapi awake sing dadi panitia kurban kudu sadar. Ayate pripun? Fakulu minha wa at'imul qani awal muqtar. Wong melarat sing ora njaluk ya mbok kei, wong melarat sing njaluk ya kudu mbok kei. Lah terae kurban iku dibagi sapa to? Satu, kalau korban itu nazar, maka seluruhnya untuk orang lain. Hanya sedikit yang dia makan untuk mengambil keberkahan. Tapi nek korban sunnah mboten nazar, maka dia boleh mengambil tidak lebih dari 1/3. Jadi umpama mek oleh tidak lebih dari 1/3. 1/3 ditumbate-bate ora apa-apa. Liyane yang 2/3. Yo. Barang siji dinum telu piro? Nek kalong 1/3 cek piro? 1/4. Mosok karek 1/4, wong kalong 1/3 no cek 1/4. 3/4. Tasik 3/4. 2/3. Iki sing bener sing ndi? Mulane aku mau ngitung ilmu faraid itu mesti ngene kiri-kiruan. Wis pokok sisane kuwi dintumong loro. Siji, tokoh-tokoh yang berjasa. Baik tokoh kuwi sugih utawa melarat. Sing sepertigane maneh dindum masyarakat umum. Baik wong sugih utawa wong melarat. Najan ayate ning ngriku qani awal muqtar, tapi wong sugih ya oleh mbok bagei saka 1/3 yang lain. Ayatnya sudah jelas, qani awal muqtar wong melarat iku kami tuwa kok dikei haram. Lho ora didelok hadis liyane, ora didelok kitab liyane dadakan. Eneng sing tanggane sampean ngeyel model ngoten niku. Kene melarat ora dibagi kono sugih dikei terus. Piye? Dobel bisa. Mosok sing sugih dobel. Nek wis kebacut kuwi. Bagiane berarti 1/3 kanggo awake dhewe oleh, 1/3 kanggo tokoh-tokoh, wong sugih-sugih utawa wong sing berjasa ya oleh. Terus sing 1/3 dikekno masyarakat pada umumnya. Pun kadzalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Begitulah unta-unta tak lulutke manfaat maring sira kabeh supaya sira kabeh iku dadi wong sing syukur. Bapak Ibu, kula jenengan saged angen-angen umpama wedhus, sapi, unta ndang wani karo menungso, ora gelem lulut wayah ape dibeleh. Buar gawene. Makane enenge unta lulut, ana kewan lulut nalikane disembelih iku murni fadhole Allah, anugrahe Allah sing diparingno manfaat kanggo menungso. Dadi teng mriki tiang-tiang ingkang dipun paringi kabar bahagia, dipun paringi swarganipun Allah inggih punika sing pertama wong-wong sing nalikane Gusti Allah disebut mongko tiang punika senantiasa atine wedi marang Allah. Alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Wong-wong sing nalikane Allah disebut niku atine wedi marang Allah. Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ilingo marang aku, ilingo marang ingsun Allah, mongko ingsun bakal iling ing sira kabeh. Washkuruli syukura ning aku wala takfurun lan aja geleman sira kabeh ngufuri ing aku. Bapak Ibu para ulama ikhtilaf ing dalem dawuh punika. Nek dawuhipun Ibnu Abbas ngeten, maksude fazkuruni azkurukum, ilingo ning aku mongko aku bakal iling ning sira.
Dawuh Ibnu Abbas, ai uzkuruni bi taati azkurkum bi maunati. Kowe elinga ning aku kelawan taat, mongko aku bakal iling ning sira kelawan pitulung. Dados kula jenengan nek kepingin angsal pitulungane Allah, kula jenengan kedah natah ngaraken zikir marang Allah. Tiyang ingkang dipun paringi kabar bahagia dilebeten swarganipun Allah inggih punika tiyang ingkang ahli zikir. Tiyang ingkang napa? Ahli zikir. Tiyang ingkang ahli zikir. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, zikrullahi alamul iman wa bara'atun minan nifaq wa hisnun minasyaiton wa hirzun minan niran. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, iling Allah, nyebut Allah utawa kita zikrullah iku dadi tandane iman. Kula jenengan kepingin ngertos sakpira kula jenengan diilingi Allah, ukurane ya sakpira kita iling Allah. Nek kita niku senantiasa selalu eling Allah, berarti awak dhewe iki ya diilingi Allah. Mangke kula wasaken hadise. Zikrullah iku dadi tandane iman. Sapa wong gelem zikir di samping zikrullah tanda iman wa bara'atun minan nifaq. Zikir niku uga nyelametke kita saking sifat-sifat kemunafikan. Sifat kemunafikan niku napa? Nek ngomong goro, nek janji nulayani, nek dipercaya ngianati. Tiyang ingkang ahli zikir dibebaskan saking nifak. Wa hisnun minasyaiton. Tiyang ingkang zikir niku dijaga saka setan. Sampai Syekh Abdul Qadir Jailani dawuh ngeten. Dawuh Syekh Abdul Qadir Jailani, idza tamakkana dzikru minal qalbi fa idza dana minhu syaiton sara'a kama yasra'ul insan wa idza dana minhu syaiton fa yaquluna ma li hadza fayuqalu qad massahul insu kama afada Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani niku ngeten, kok ana wong atine niku kebak zikir, ati niku iling Allah, zikir marang Allah, mongko setan niku nek arep merek kelenger deh, cara kene semaput. Iku nek sing sampean ahli zikire biasa-biasa, nek wis setingkat wali ngoten cara zikir terus wis setingkat wali, setan marek setruk deh. Ora trimo semaput napa setruk. Lah pertanyaane cara sampean setan marek ning ngene sampean sing kegoda setan apa setan setruk apa semaput? Setan setruk. Walah. Wong model setan setruk kok ngene wong-wongane. Modele cek kaya kegawa setan neng. Kelakuane cek kaya setan. Iya kadang kala. Berarti kadang-kadang setan, kadang-kadang wong ngono ya. Wa hisnun minasyaiton. Di samping ngoten wa hirzun minan niran. Tiyang ingkang ahli zikir niku piyambake dijaga dari siksa api neraka. Allahumma amin. Oh berarti awake iki kudu latihan dadi wong sing ahli zikir. Zikir niku cara bahasane iling. Nek zikrullah berarti iling Allah. Utawa buk maknane nyebut, berarti nek zikrullah berarti nyebut Allah. Berarti kula jenengan ya kudu sering-sering eling Allah, ya sering-sering nyebut Allah. Lah wong sing mukhbitin niku alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Wong-wong sing nalikane Allah disebut ngoten niku atine iso ndredeg. Lah pertanyaane kula jenengan sedaya sampun level niku napa dereng? Cara kita nek zikir nu modele gaya piye? Wis pokok zikir ngono. Melok ngono wae. Oh berarti wukufe wukuf adati. Wukuf adati ya pokok zikir saakeh-akehe. Pikirane teko ngendi-ngendi, atine teko ndi pokok muni ae sak akeh-akeh. Mosok kok siji kok gak ono sing nyantol.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pikirane tekon ndi-ndi. Wong kuwi kok jilbabe anyar. Lho la ilaha illallah, la ilaha illallah. Padahal utange rung bayar. La ilaha illallah. Lah ngoten niku jenenge wukuf adadi. Pokok lisane zikir, ati ora iling, akal ora iling. Wis pokok zikir saakeh-akeh. Muga-muga salah sijine ana sing nyantol. Allahumma amin. Beda nek wong sing wukuf zamani. Wukuf zamani wong sing sak wayah-wayah selalu eling Allah. Tangan obah eling Allah, sikil obah eling Allah, weteng obah eling Allah, rambut obah eling Allah, ulu mengkorok eling Allah. Niku wukuf zaman. Sitok wukuf zaman niku ngalahke wukuf adadi kacake 40.000. Dadi umpama jenengan zikir la ilaha illallah ngoten niku ulu kok mengkorok ping pisan iku ngalahke zikire wong 4.000 jumlahe 40.000 zikiran. Berarti penak di wukuf zamane karo adadi. Nek iso. Nek iso. Berusaha la ilaha illallah kok gak mengkorok ya. Wis ora usah ngenteni mengkorok, saakeh-akeh. Kok ana siji sing jentok sing ikhlas keterima ya ora ngerti. Allahumma amin. Berarti awake gak penting wukuf adadi apa zaman iki ora usah golek makomu. Pokok zikir saakeh-akeh. Lah zikir niku wonten lafzu zikri. Napa lafat-lafate zikir? Tasbih niku pripun? Subhanallah. Takbir, lafate takbir napa? Allahu Akbar. Tahlil la ilaha illallah. Istighfar astaghfirullahal azim. Terus napa malih? Nek hauqalah la haula wala quwwata illa billahil aliyy. Iku jenenge apa, Mas? Nek tasbih apa? Takbir. Tahlil. Lah nek la haula wala quwata jenenge apa? Hauqalah napa? Hauqalah la haula wala quwata niku jenenge hauqalah. Lah nek basmalah bismillahirrahmanirrahim. Nek zikrut tauhid la ilaha illallah. Iku jenenge lafaz zikir. Jenengan pilih pundi mawon mboten napa-napa. Seneng hauqalah sae la haula wala quwata illa billahil alim. Seneng tahlil la ilaha illallah monggo. Seneng tahmid alhamdulillah ora apa-apa. Seneng tasbih subhanallah sae. Niku lafat-lafate zikir. Lah zikir niku enten kaifiyahe. Enten sing disebut kaifiyatu zikri. Tata carane zikir. Ana sing disebut zikir jali. Zikir napa jenenge? Jali. Zikir jali niki enten ulama ingkang nyebut zikir jahr. Lisane muni, suarane jelas, ucapane jelas niku jenenge zikir jali utawa zikir jahr. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Kula jenengan nek badhe ngaji niku jenenge zikir apa? Jali. Zikir jali niku zikir sing jelas. Sing nomor loro ana zikrul khafi. Zikir khafi niku napa? Iling Allah tapi mboten diucapake. Iling Allah tapi namung teng ati, maca tasbih teng ati, maca tahmide teng ati, maca tahlile teng ati, niku jenenge zikrul khafi. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afdhalu dzikri al khafi. Kanjeng Nabi dawuh, api-apike zikir iku zikir khafi. Zikir khafi niku napa?
atine nyebut, atine iling Allah, tapi lisane ora muni. Sampai wonten keterangan Abdul Dzikri Al-Khafi, iku zikir Al-Khafi niku ora dilapurne malaikat. Soale malaikat ora ngerti. Ora ngerti wong malaikat ora iso nyatet apa sing ning jero ati. Malaikat boten lapor. Tapi terus Syekh Abdul Qadir Jailani wonten hadisipun Imam Baihaqi dipun ceritakan saking Sayyidah Aisyah, az-zikru alladzi la tasma'ul hafadhah yazidu ala dzikri alladzi tasma'ul hafadhah sab'ina dhifan. Dawuhipun Sayyidah Aisyah, zikir sing ora dirungokne malaikat hafadhah, malaikat sing bagian nyatet amal, iku ngluwi zikir sing dirungu malaikat hafadhah kajake 70 tikelan. Berarti sae pundi zikir khafi karo zikir jali? Sae pundi zikir khafi kalih zikir jali? Ya karek wonge. Karek wonge. Ana wong ora duwe anten dhewe. Ana wong nek zikir khafi ora tau duwe setrum. Mboten enten sinyale. Ora tau iso pengin eling-eling Allah ning ati no ya ora ning antene. Ora ana sinyale. Oh, lah nek model ngoten niku berarti ya wis lah zikir jali ya ora apa-apa. Sing penting zikir jali niki latihan sampai teko ati. Allahumma amin.